Napa? Sini dong ngiyup ngono. Kok iso nyemprit? Diabani. Ora ngegrondandane nyebut. Ayo Mat. Ayo Mbak, awas Mbak, ayo. Sana, ya, sana. 5.000-an. Sana. Menggoknya sana. Menggoknya sana. Jalannya mana? Pulangnya sana. Jalannya itu. Sana, sini. Iya. Duro. Cek. Ya, wis. Ayo, Met. Yo. Met, yo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dhuwur kan bisa apa? Sing dhuwur. Halo. Hai. I love you. Loh. Mangas to apa love you. Pokoknya dina iki aku bahagia. Masa? Iya. Bahagia apa? Aku moro-moro kene wis dinai amplop barang. Iki ora bali bae kono. Tak bali. Ya aku jane aku gumun met. Lah kok iso? Gur senajan gowo pringe payune ra jamak-jamak. Masalah. Lek rut kowe. Lek rut bakul sole iki lek. Lah kowe dapurang pring kok. Lah iya. Omahe lah jadi dapurang pring. Ya iya. Karo don ndredeg to. Ning rong dino aku tak tiliki ya. Lah kok iso? Lek Rudi kuwi. Nek di WA ki rada mesti rada angel. Napa? Wangger suarane kok rada kasar.
Apa? Ngono ki mesti iki goreng sego goreng. Oh, iya. Luweh. J. Ya diucapkan, Met. Nggih. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin, Met. Nggih nyuwun ngapunten menawi enten lepat eketan papat monggo. Kok cangkeme njaluk ketang papat. Kosong Njaluk ngapura wis. njaluk berapa wis? Duwe. THR. Aduh iki cah cilik. Heeh. Ya cah cilik. THR. T turahan bodoh. Turahan bodoh. Ha babe mambu. Iya. R. Ra umum. Rada beban. Turahan mambu. Mulai. Yo. Kene desa ndi kene awak dhewe? Ngendi? Nanti ayo. Nanti, ayo. Ayo nanti. Pundi? Oh, nyender. Oh, genggeran. Nendera pundaku tak alus nedamu ojo sejudono duh kelekku. Tungake sih warga kene, warga gegeran. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu ya, Bas. Lah iya. Kabeh rukun. Adik guyu. Kowe Aku mau DC karo adik-adik pojok kene. Lah kok iso? Untune maju, tau naik kono wompong. Yang luar biasa. Luar biasa walaupun hujan-hujan menonton kita. Iya. Lah iya. Adik aja dandanang masuk ngae. Masuk ain. Dik, sampean payungan, Dik. Payungan. Ayo. Kowe lho sempake wis teles. Kayak itu. Lah nek mislep ora yo ngreng golek Iya. Ya wis. Yo. Saiki dirodat sik ya. Rodat nggih. Rodate apa, Bos? Rodate. Rodate napa niki? Ayo Ayo prokonco. Yo. Ayo prokonco. Yo ngono to. Lambine bodal iki. Iya. Bukan keripik kowe iki kok. Ayo prokonco ngawulana rukune Islam ya iku lima loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngeji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pengiran. Lanjut apa? Des, golek sing pojok lho Des. Love you ngono. Men diburu kowe. Wah. Adzan toh, Mbah. Adzan apa, Mbah? Stop sih ya.
Apa? Ya, sik, adzan sik to kae. Adzan po pujian to kae. Ya wis kabeh gorene tak tambah nih. Ya wis teko siji-siji kene. Yo, dikasih, Mbah. Matur nuwun. Kowe adzan sik yo, Des. Kowe adzan sik. Wes Des. Wes, yo ngadeg gerak. Yo diputerke yo. Ana request. Aku wis oleh lho Des.
ate ali-ali. Dulet kanggo tompo geri. Rasa sat ngimpi durung putus tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Ayo terus Des, mubeng. Sa. Ai. Lima ngewu. Meneh pisane. Weh, lali 5.000. Hei. Zero. Weh. Yo. Cilik-cilik ya, Des. Oh, yo, meneh. Woi. Oh. Nyalai aturan kok iki, Met. Dodok le mlaku dodok. Lala Andes. Tombo sawelemu Des dingin dadake payung. Rabiku asale agawe wenang. Rabiku asale agawe wenang. Kinamong sunat nulungi maring sembahyang. Kinamong sunat nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe wenang. Rapiku asale agawe apa iki? Aku oleh juga tra padha piye? Piye? Dijoke neh, joke mana? Sedek kene, dik maju. Nah. Mafailatun mafai. Salamu alaika ya bidal anbiya ilahi. Mafailatun mafai. Assalamu alaika ya
Irfani ronce-ronce kembang Wangi ini mubiar-mubiar kumilang Ojo sira menga-mengo miturut jauhing pangeran Ya Irfani ronce-ronce kembang Wangi ini mubiar-mubiar kumilang Ojo sira menga-mengo tetapi jauhing pangeran Monggo lenggah ingkang sekeca urip pira ning alam donya kuwi ora kena semaya wis entek karepmu ndas saiki karepmu luweh kok Des kowe ndung nyanyi Des ayo biasa toh ini gesel ndas aku request sampean Des request ya request iki kawitaning sinawang anu Ibu Gita Kartini Walah kasingatan wae lah ya sing isane. Ning rale nganu langsung ning nggon reve. Dian gayane kok iso-iso. Iki Aryo penggalih bos. Jreng sel ati ya. Ya. Wah kadi rabene. Ati Yes, berkah. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno. Koe sumane wong liya. Raja Sawernya datang ayo. Boleh bergoyang. Oke. Aku sumanding ayo ora gampang asik oke ya aku komen najan apa tak lakoni tanpa kasunyata ning desa kowe
bisa Tresno. Alhamdulillah met awak dhewe seleh duit kono 50 kene luwih oke. Iyalah. Iya. Engko lak setaro kene. Iya 2000 ya. Kadine 50-50 ya 2000. Ya wis, saiki diredet sik ya aku dilagoni meneh. Lu dadi mlebu kok. Entek mo? Tek. Ya Allah. Tugas dhewek luwih berat iki bar iki. Tenan Bos, wis yakin. Dil. Ha iya kowe krungu salto ngono rada bubak-bunyak. Salto sing ngono ke 100.000, Des. Iya iya. Bokong wis lara, wis sempok-sempok. Kancane kono dat rambut. Mula ora iso gedhe we. Lah ya poin. Ati. Seneng banget Mas. Ayo diredet ya. Kuwi gembol leboke. Titip ya. Titip. Tung tuh balong sing nyolong tangane pun to. Gentrene donga, titip lali ngono. Apa? Malah alon-alon jale. Yo pasukane leboke ya. Pujanku aja mlayu saka pengarepku dadiya tombo tresno manjing ngene telengi kalbuku. Lebone ngono kuwi ndak ora satu-satu. Bar iki nengan ya. Wayangan kang leridu railang saka pikiranku wis tak lali nyatane ora bisa lali sekelikane
Sikron kayapa angayai karya bakal nane praja kumbu sengkut satu tali wondo manunggal satya japya dina resli sarari gumurut samya rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sanata sajuru-juru ngayai karya. Tali wondo manunggal setya jampya dina ngasri sewa dikuburu samyara perkasa ngestu padha rauna sanggata sajuru-juru ayahi karya. Siapkan THR Anda untuk Mas Andes dan Mas Komen. Tepuk tangan untuk Mas Andes dan Mas Komen. Boyoke cekeli. Tepuk tangan untuk Mas Andes. 1, 2, 3. Iya. Oh iya, hop, hui. Terima kasih. Ganjel wis to. Yo THR Des. Goleki Des. Matur suwun. Cium sik olah ora. Waduh. Terima kasih. Yuk. Terima kasih. Yuk, dikasih lagi saltonya Mas Andes. Negara anak hiji
Met gini. Berikan tepuk tangan bola. Nah. Alhamdulillah jaluk pamit Met. Nanti masih ada beberapa gandrungan juga. Kayak gandrungan wis siap ning mburi kono. Matur suwun sedaya mawon. Sing kaya rezeki muga-muga tambah rezekine sehat selalu amin. Nggih. Heeh. Pokoke wis ngono ae. Saya nggih, kula nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Nggih. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek kula nyuwun pangapunten. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah.